Ya tambahi. Ya, aku ki wong dalang ora tipis. Ya. Piro sik? 50. Oke. Aku ki lamur iye. Wong cetol 50 ngene kok piro sik? Hei. Hei. Jaluk dikapake. Kowe iki nyeluk dalang kok, hei. Wah, lah kowe iki saiki wis mundhak, maune budhek saiki lamur. Kan dientel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Ya, Jek. Coba dijembeng ngono. Kuwi lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki dhuwit utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek ngesotke kaya dewa. Kaya dewa. Dewa iki rak gedhe tur dawa. Lah, ning jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah, ora anuke, ane kok ngakoni purna-purna lho. Wong aku ya mung ngomongke kok. Angel nek kuwi. Ora iso. Wong ngono kok njaluk 50. Wong 50 ora metu kok, 50. Ora dikapak-kapake kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei. Hei. Njaluk dikapakke. Hei, kowe iki nyeluk dalang kok, hei. Anggepe apa wae, Pak, apa piye ngono? Hei, ngono. Anggepe aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Sritenan nang tasih penontonku wayang streaming iki lebih dari 20.000 penonton seluruh dunia no. Iya mak iya. Kuwi saya dadi pengarep-arep nek kabudayan iki pancen saiki bakal ngrembaka. Saiki akeh sing padha joget ning tempat umum kaya Bala Wanara kae sing viral ning streaming kuwi. Ayo kanca-kanca seni adik-adikku sing padha joget ning titik 0 Yojo, ning Pasar Kunilen Wonosari. Ya. Pancen saiki budaya ngrembaka budaya. Ngrembaka mula rasa kuwatir tekan jaman apa wae wayang iki tetep ana di hati penggemar awake dhewe. Ya, ngono ya Mak iya. Tekan jaman 2200 luwih. Wis tekan jaman 2500 ana isih ana dalang isih eneng wong nanggap wayang. Percaya aku to? Ya. Pokoke sekitar 2500 pira sak ngisore sithik iki tetep akeh wong sing do nanggap wayang. Iya. Taun 2500 sak ngisore sithik. Iya. Arep sok taun 2030 sak ngisore sithik wong nunggang mobil rasa nganggo disopiri di nganggo remote wis tekan ngomah ki wayang tetep ngrembaka. Taun pira? 2030 sak ngisore sithik. Sok taun 2021 kuwi wong lairke metu udel. Apa iya? Sak ngisore sithik. Tak tonyo modar kowe ora. Senengane ngomong kok sak penake dhewe. Ya. Ki eneng sing nyuwun lagu Sideman Piyai Loro. Sing ngersake sing nyekar Mbak Tatin Lestari Andayani. Ayo jumeneng, Mbak. Ya. Monggo Mbak Tatin. Jakete dicopot. Ora jaket kuwi serbet. Sinden anggere muni ning tlatah tepus utawa ning endi mesti sangu. Apa? Taplak meja. Heeh. Mergo ya angine gedhe tenan kok. Ya, Mbak Tatin Lestari iki ana sing nyuwun ki mau layange. Ya. Wilujeng dalu bucange kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gending sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Yes. Penggemaripun bucange. Ya. Tulisan rok. Ana ditenya. Pinten? 10. Sinten cekeng sinten mau? Mas Didi. Mas Didik pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kok iki kok ngurangi sini-sini aku to, Tin. Lah piye ta? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Ya karemu arep pira sesideman rung karuan apike njaluk 50. Lah ora nek saking kono nek 50 rak ya digake 50 kok 10. Lah iki ming 10 iki ning cacahe 5. Iki ming kari loro, sing telu dimplep iki. Oh kari telu nya. Engko hitunganmu karo iki. Wah nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora? Engko ngrebuk. Ditapani sik nek arep anu nya 30 lumayan bangane nyolong.
Sing 20 balekke lho, Nduk. Walah, kok ya le memelas men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak, kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila iki cenanangan iki. Aja dibalekke, Pak. Aja dibalekke apa wedi karo aku. Semelang wong wani nyolong dite dalang iki gedhe walate. Aku nek nang ngisor tok anggap kanca ra apa-apa nek nganggo sandangan Jawane jangan macem-macem. Lah pripun? Kaya kowe kurang ajar karo aku, sotke ya mandi tenan. Ngesotke kaya dewa. Kaya dewa. Dewa iki ra gedhe tur dawa. Lah jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah ora neruske ane kok nakoni purna-purna lho. Oh, aku ya mung ngomongke kok. Si Deman. Ya, diaturake sing apik wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Anjuk tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Ya, aku ki wong dalang ora tipis. Ya. Pira sik? 50. Oke. Aku ki lamur iye. Wong cetol 50 ngene kok pira sik. Wah, lah kowe saiki wis mundak, maune budhek saiki lamur. Kan dintel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Ya, Cek. Coba dijembeng. Iya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki dhuwit utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkulmu ora. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinayi apa-apa. Iya. Iya sesi Deman. Ini nang nggon aku ming selawe kok ngene iki. Koken berarti. Kokean. Ya dibalekke. Lah kene. Kok ngenaku? Lah wis tak tambah 30, Pak. Oh iya. Kok anggepe ora. Niku mang sampluk. Nggih, Pak. Nggih. Heeh, nek aku dadi tukang anu bapake kae liwat karo tak tutukke bagine dok ngono. Lah apa? Sinden kok cerewet wae. Ya. Ajeng liwat melih mboten, Pak? Liwat mangke. Oh nggih. Anderek sang beke pria bagus kang olah budaya. Tak tambahi nek iso. Pripun? Kang olah budaya. Angel nek kuwi. Ora iso. Oh ngono kan njaluk 50. Wong 50 kuwi ora metu kok, 50. Ora dikapak-kapake kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei. Njaluk dikapakke. Kowe iki nyeluk dalang kok, anggepe apa wae. Pak, apa piye ngono? Ngono. Anggepe aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Kan di mau ya. Sawan menyang. Nganti wis kondang to nek kowe iki sinden budhek. Anjenengan iku sing marai ya. Ayo nganti penontone ana sing muni ae ngono kuwi. Mergo wis nganti bendina ngetutke bapak ana mau nganti diduduhke aku Tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ana downloadan ning HP iki bendina nonton. Aku ya sampeyan mboten jeleh aku ya. Mboten ngono. Ya ngerti kowe ae mesti takon aku Pak sing sindan ae nika napa nika. Lah nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budhek nika ayuning budhek Kang. Ya ora yang ngomong dalange. Ya teruske. Nggih. Sesi Deman. Nggih. Sing apik. Ada. Nek yang satu, yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga boleh omong ya cetak.
Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesideman. Nggih, sesideman. Diteruske. Nggih. Engko diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik ngono iki. Hah? Hei, meneh. Anjenengan cethok gak aku. Cetha wae kok. Mau ngomongin piye? Saiki coba sapa salah siji. Nyekel mic ik. Kowe mau nembang apa ik? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Terus wis apik le nembang ya? Sae. Oh ya wis. Krungu ta? P ora sae wong apik kok e. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok Ika le jawab sae. Ayo Ika iki basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene. Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono omong karo awakku dhewe kok kowe wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajem. Sowan menyang Ayo. Kutha. Ayo. Sakmono. Sowan menyang kutha gedhe. Rada serak-serak ya. Kelemon kok no. Adem lho Pak, adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Aku kathok. Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok nganggo kathok? Jenengan biasanya nek adem cok nggo kathok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Berarti nggo kathok cilik. Nggo kathok cilik. Asa karepku. Gedhe nggonamu lho, Del. Ya ora meh padha. Lemune kaya ngono kok. Ora nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Mbah ranti, Pak. Bendara. Bendara. Nah, kowe nginting terus to aja, Parjo. Iya, kowe engko nek takon muni sepiro aja, mesti dek semene. Cah duding. Bendara. Bendera terus kayung yun. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking wukir. Swara kurang permana. Swara kurang permana. Ning Ning motor. Ning kok. Kok monitor? Aku ki arep omong dhewe kok iki. Ning wasis angungrum marang bendara. Diah Sulistya pijer ngincangake alis terus mundur tresno tresno sesideman.
becik patenono monggo luwih becik patenono timbang neno liwat kincanging alismu Rama iya men suasanane sigra wademe kaya ngene kok ya ya urip ana buta
suwun. Ci. Wis bali nggone kono. Nggih. Ai. Ya Mbak Tadin ki mau. Ki mau nglakon naturi sesideman ya. Sritenan Isih neng pirang-pirang ya Mak. Podang kuning saka panitia ya karo PKK Maju. PKK Maju sing piye Nok? Bojo maju ngono nek PKK Maju sing kiper sapa? Atonyo modar. Ya kembang rawe modernisasi desa sing kur-kur engko keri dhewe ya. Saiki sing anu sik sapa jenenge sing tunggal-tunggal sik ya. Ayo Mbak Elisa gentenan, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya iki Mbak Elisa. Sinden sing nek kon basa Jawa ting pletot ora karo-karon. Ya wis ben ora apa-apa. Latihan sik. Sugeng dalu sedaya mawon warga Blekonang. Masih ketemu lagi. Banter kleru. Blegono. Blekonang. Blekonang. Ayo cah milenial iki ya ngene iki. Blekonang. Seno is in the house. Seno is in the house. Gupak. Sapa? Ayo, wah, anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur berlenggah? Heeh. Apa? Mangayu Bagio. Betul sekali. Derek Mangayu Bagio. Niki mereti dusun dulu ya, Pak? Dudu, Mereti apa? Merti telogo. Mereti telogo. Telogo, ora telogo. Ya telogo. Heeh, telogo. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku rasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak merti dusun podo. Padha. Oh ya. Merti dusun rasulan nek cara Blekonang kene merti telogo. Merti telogo. Padha-padha semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama. Iya. Ketemu tetangga-tetanggane. Muga-muga sing dadi apa jenenge? Doa. Basa Jawane pandong apa? Harapan apa basa Jawane? Pengajeng-ajeng. Luweh aku ya bingung. Kita Pak. Pengajeng-ajeng piye? Pengajeng-ajeng. Pangarep-arep warga Blekonang saged kasembadan sedaya. Sing tandurane iso subur. Toyone kathah. Terusane mengko dodole iso laris. Kulake murah. Adole larang. Iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh. Aku bakale ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesit Telaga karena nuwun sewu nang kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, telaga kuwi dienggo tadah udan. Nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting airnya banyak. Toyone kathah. Heeh. Nek ora ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, ki engko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh. Karani wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Kayak Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing ponde. Saya. Pak Camat sing nganggo kayak busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disangguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disangguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa?
Aja dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Kecuali nek mereka memberi ndak apa-apa. Kalau beli enggak boleh ditolak. Kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi nek minta enggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo. Pak njaluk, Pak. Kondur njaluk aku. Yang njaluk ning tanganku ning dhuwur. Nah ya kuwi jenenge ora njaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kerang. Salah. Maksudnya kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the house, seno ning jero omah. Seno ning jero omah. Iya, Dek, ya biyen pertamane sadurunge nyinden Dek nge-rap kok. Oh. Nge-rap ya padake. Lagune Keras Sakti poleng gawe aku kowe. Piye lagune Keras Sakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Kok iki kok seekor seno? Ya sing bener. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Pak Camat puskesmasnya tidak mboten iki. Kak puskesmas kenapa? Kenapa? Katoke kowe kaya pekok gitu iki. Kok pekok to? Lah wong kowe iki tak kon nyinden ngomong langsung coba jajal lah bahasane. Yo apik yo Seno Sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari Seno Sakti. Ngono lho. Kowe kandhani kok. Kowe kok malah ngacungi jempol kuwi lagu Keras Sakti. Asuseno is in the house. Asuseno is in the house. Wis ben engke wae sak omong-omongane pokoke. Iya. Nggih. Nembang apa? Konsoan samnikom menembang kan menapa? Ya ya podang kuning ngono, kembang rawe ngono. Napa? Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Men pengendangnya diganti sik. Mas Susu Denko. Sapa? Mas Denko. Ah iya, jenenge Mas Denko. Aku dan kau. Susu Denko. Ya, men lukir dhisik. Ya, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Tembange apa? Gerajakan ya. Oh, duduk ulan ndong-andong. Ulan ndong-andong iki terlalu cendhek. Ya ora apa-apa sing cendek-cendek wae. Ora sing dawa moh aku ora cendek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh, iya pokoke men wektune iki iso dawa. Padune to. Padune ngopo? Ya ben entek wektune to. Ya. Kok lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Kadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wonto ora wani mburguyu lho ngono. Ayo caedian. Ki viral iki. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Sa nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya deh. Saiki wis malih dadi biru. Waduh, kau so ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku mbiyen nyadurne dadi dalang. Bengkel kok. Bengkel. Ora jumbo. Mangga. Nggih, niki wong ngangge mbawa. Nganggo bawani men padha prisa nek kowe pinter. Iya. Pinter apa? Pinter njaluk duit.
ya, Mak. Ayo nek omong larani ati. Kenapa Pak cangkemku salah? Ora cangkemmu bener. Nek salah tenan tak dedeg wingi-wingi. Nyeram biai Gendere iki tabuhan jo. Kilangane enggak kok. Iya. Noswan tara banyu hati-hati lho, sak suaramu kok ordo numpang-numpang saiki. Iya, Pak. Kulon gunung wetan sekara ya, kowe senengane rak marahi Pak Camat Kundur to? Pak Camat. Oh iya berarti aku sing salah. Lah aku wong nyindan rong nyuwarae njaluk dhuwit. Kalau Pak Camat terus yo Bu yo ndak, yo lunga yo ndak selak jaluk ide sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggawa dhuwit berarti ne. Lor lan kidya alas Kang kalewian Belambiangan monggo ya. Aja takon susah senang disangga. Pak Sendok wis ngadeg medun meneh ra sida. Sapa? Pak Sendok. Pak Sendok ki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal. Iya. Tanah India tang iki gedheke tang. Ya. Tong kuwi gedheke. Gumeliaring Taman Sari Nuswan Toro. Ya, jogeti sing pas lho ning joget ora maton. Iya nek ngerti, rong reti aku pas Denko rong reti, rong tau sinau bareng. Mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko. Ya wis, tapi yo mosok ngapalke sewengin dasku buyar yo, Pak. Ampun nek dase buyar mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah piye le nyinden, mosok awak ketok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya, njupuk ndas. Monggo. Ya. Ke
waton berupaya sirsiran sembah nuwun. Ya di ngapura isone joget kaya ngono. Iya. Agene kowe le joget cuma kaya kerasakti. Ya ora apa-apa. Ning jondal-jondil ngepaske kendang. Gelangku tak nya sarone ya do ngopo ki menak nak. Gelangku tak kleru. Ya ora apa-apa. Karang ya urung pengendange ya saka Banyuwangi dadine ya balungane kudu saka kono. Mula ya do ditingkatke mrono wae apa piye no. Ya. Ya aja kan ya. Iya matur suwun. Ya. Ya iki genti panjenengane Mbak apa sapa jenenge iki Mbak Rido. Ya. Sritenan nang tasih